Seperti hari-hari kemarin rutinitas emak komo ya tetep ae makani komo rek. Setiap pagi ngene ceritane nah iki. Mau komo? Rene. Rene sayang, iki panganane teko. Sini tek. Mah, iki nek wis ngene iki wayahe mulai mak komo iki nggodho. Engko terus aja salpok karo liyane rek, salpok karo ndase komo ya sing apik kuwi lho. Ndase kuwi lho sing apik kuwi lho wis gak usah salpok karo liyane. Wis mak ndangkekno, kuwi engko wong-wong iki padha nesu-nesu kuwi ndelok tingkahe sampean karo komo kuwi. Wedang lho tikekne mak aja pati nggodho-nggodho komo kuwi. Ora ndadekne ku akeh sing nesu ngono. Iki ndase. Iki wake komo iki seprapat tak dadekne loro rek. Dadi lek setengah kilo kuwi tak dadekno papat. Sekali sak lepan iku ya itu 125 gram. Ngono ceritane. Alah. Ceblok pisan. Kuwi rek deloken kuwi komo kuwi sak kali lep kuwi lek sakmono kuwi. Kuwi dienggo dolanan kok disurung-surung kok ya wis entek lah. Langsung sak lepan. Wis ngono ae rek. Iki aktivitas emak lek isuk ngene iki ya. Ngopeni karo hewan kesayangane.